Oke dulur, balik maneh karo aku. Vlog Klopo Digital Kalimantan Timur, Tenggara Seberang, Kabupaten Kutai Kartanegara. Iki aku saiki wis neng ladang perkebunan kebun jagung, lur. Iki jagung wis manen. Saiki ayo melu aku mlaku ndelok-ndelok jagung ning kono. Oke. Iki kanan kiri iki tanduran jagung tok kanca. Sampai teko kono kae. Piye? Nah, iki ade arep marani sing manen jagung, guys. Iki marani sing manen arep njaluk. Halo, lur. Nah, iki wonge lur sing rame lak ngunduh iki. Mek njaluk iki. Njaluk diampal ae. Iki kanan kiri jagung tok lur. Nah. Iki sing kanan. Iki sing kiwa lur. Sing panen sebelah kono. Sip. Ngakeh, Bos. Panen, Bu. Nggih, niki lho, Mas. Panen jagung sak kentol-kentol. Oh, nggih. Kok jenengan mendhet niku lho. Nggih, nggih. Monggo, mendhet. Iki ageng-ageng to niki. Nggih, mumpung panen nang Bapak. Oh, Nggih. Gede. panen iki niku ya. Gede kados anu niki. Kentongane Pak Lurah. Nggih, kados kentongan kula. Mlebet mau nang dagang kula. Mlebet. Mlebet teng jagung. Wah, Napa niku prosote nak lengkap. iki panenan kiambak, lur, panenan dhewe. Kayak tak review nih, lur. Kok Oh, nggih, wageng. kalau Mantep. Mantep. wis aku. Saking sih. Aku wangi-wangi Aduh. Suami istri lur iki, lur. Manen eker-ekeran. Masuk nan. Apa? Pamentol. Dibalik to sik to. Sik nggih konten iki. Iki to. Endi ora nek jagunge ngene. Wah. Kanan kiri jagung tok, lur. Wis ngono lur, aku tak mulih sik. Mulih sik, lur. Dalane angel arep nyemplung kali. Niki sing sebelah ini. Lur. Woi lur kilo lur. Oke. Masuk pra. Ngono kae tandurane dhewe iki coy. Tanduran pring sing tak nggih syuting lur biasane. Kene iki ladange sing tak nggih main-main mendino.
kayak wong menek wedengi lur sing silite ketok mleding. Wes tutup sik kok kene.